Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli.
ngalakoni
Apa-apa, bandengan. Bandengan. Sabar.
Gusti Allah sesembahanku mung Gusti Allah sesembahanku renten lan dalu mung limang waktu kanggo njaga mungkar lan nafsu sedulur kaca nganti kleru mung Gusti Allah sesembahanku renten lan dalu mung limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Gus, turuti Gus. Turut ana Gus. Oh. Piye soalnya kurang banter. Mengkemeng kayak ana banter meng. Oh. Dawa urusane ki meng. Ah. Wis ngene iki lho aku guys. Aku lek ngene iki kan ndek anak iki ya. Iya iya. Oh lambek Pipin, Mbak Pipin. Mbak Pipin wis ndek anak iki sik. Mbok embek ya suaranya hilang. Iya, Mas. Tak suaraku nya. Kakan Rioyo. Iya. Kanggean kongguan isi reginang iki lho. Sampeyan ra gelem melok tekan Rioyo. Mulai iki Tias iki. Iki Pak iki kopine iki. Ya. Kopi sekuntum mawar merah. Apa tak ombe? Kembang kopi Mbak Pipin. Alah. Nek gawe koyok kuis kurma barang iki lho. Ah. Ini sementara tak hapus. Kopi dikai kembang mawar, kembang kopi dadakno. Enak, Nduk. Enak ya? Oke, kembang kopi Mas Ayo. Yo. Monggo kembang kopi, cek. Sugeng rawuh Bapak Haji Sektiono kalian Ibu. Pun rawuh nggih Bapak Ibu. Ayo Yas, kembang kopine Yas Nggih rasane piye iki?
kopi sampean, ayo. So. Wes, wayahe mangan, wayahe. Rapir tuli, yen panas lamudan. Imbui le, imbui. Sing ora karuan, ngrasakno urip sara-sara. Mesti golek. Kuwi tekon ndi to Pak Leandro ki mau? Sumari karyawan So. Damlar kaya sapa gedang ijo matawae tatanae pantrem
Mas kula nuwun Mas napa ten mriki ana kabar dipun enten dukun sakti sitata tangga estu bakal mari kula mriki lara marga pacar api Mriki dik mriki dik kula suwuke kados sedhik gampang tambane kula niki dukun sakti kondange masalah babakan sepele cope astane jenengan kiwa kala terapi kono sampun dereta bakalan terapi dukun Joko pripun pripun kala diremati tapi rasane pun ekatan ati kados sakit kula mari Piye lah arek purek arek lah. asmaran dikon iki Ora nek lawuhe iki lho. Tunggu sik ya, tunggu sik. Aja tuku dhewe. Tenan sing lawuhe sik iki lho. Ayo mbek. Melone kene mbek-mbek ngono lho. Padukun asmaran dikon iki Cek suwe sing golek lawuh wis. Wis pokoke. Lawuh waken gak kuwi yo moh. Dilawi seblak ra gelem seblak ya. Ora gelem. Yo lewake. Bagi loro. Urian kuwi ning ngono kuwi. Bocah rek ronggon-gon sing enak iki lho. Lah apa ning kono lah apa aku tak melok ning ngono. Oh njaluk nominal, njaluk donasi. Pinter kowe Pak E. Tadi kok ngek-ngek. Dadak golek donasi nang kene. Wow. pinter kan Oh, ditambahin Mak. Ditambahin Mak. Ah, alhamdulillah. Aku diparingi apa ora iki? Sak dikas. mripate Weh, ji loro telu papat lima 100. Ora sitok. Ji ro telu papat. Mo, aku kene ape njaluk pulian kok malah dijaluki aku. Mas Penyok Dalem. kok eruh ae mripate iku lho Iya, itu lahan basah ini iki, Bu. Wis tenan iki. Ayo sapa arek donasi ya? Tak golek nang neh. Sapa sing neh? Damel tumbas tempe, Pak Oh, golek tempe Mbak Pipin panggah jaluk tempe. aku lali ya Mas iku mang Endi sing golek tempe mau to yo, ayo. Sik sabar Tambahin neh. Lah, matur suwun Mbak Yu. 1, 2, 3, 4, 5. Pas. Wes sayuran ayo. Dah piye iki? Ayo wes. Lho iki akeh nang kene iki akeh ngono kok disengitno. Aku uwun aku. Aku uwun ora gelem ayo.
Oke, siap. Oke, tak tinggal kene sik ya. Siap. Kadang dapet pengangguran Waso. besok kejengkalan laya-laya penak tenang orang jaluk ora keduman orang ngantuk cari karipan laya-laya penak tenang. Piye Mbak Pipin? Sik ben ditara sik baru diselingi Mbak. Ya. Diterusno apa ora? Oh nggih pun. Pure, oleh wakeh cahe ning kono. Diomongi piye? Password-e apa, Mas? Lali aku. Apa bel password-e? Passwordnya. Gak enak aku nih. Dadi mbek kabeh. Dadi mbek kabeh. Iki lho, mbek-mbek iki lho. Oh, geting aku. Keting aku, Mas. Ayo, Mas. Mbek-mbek. Mbek-mbek. Mbekku jarene katene berat. Ayo piye janji berat? Oh, ngene tok e. Mek jempol tok. Iki gara-gara horok lho marai. Oh iya. Horok lho. Karena horok. Wes, Bapak, diteruskan monggo lagu deh.